Lah wong nganggur tugasku ngabsen wong kerja urung rampung lah kok karo marot wau kon nunggu manuk ning sawah kurang mergawean. Nunggu manuk ning omah kan iso. Don, aku tolong tukokno uyah ya, ning aja sing asin-asin lho. Tapi aku diopahi lho karo tukoke duit bensin. Beres. Ya wis iki titip manukku karo diwarai Mas PKK ya. Tak salin sik. Tak tukoke sik ya, Mbak. Ya. Marilah hai semua, ayo nyanyi. Wis tekan Sleman nih aku mau dititipi kon tuku apa ya? Balik salat 3 meneh weh. Mbak, aku mau kon tuku apa ya? Wis tekan Jogja lali aku. Gula pasir. Gula pasir, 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 gula pasir. Ya Mbak, anak saiki aku ora bakal kleru Mbak iki. Iki gulone, iki pasire. Pasire wis genah apik Mbak, tak jegokke langsung saka muntilan. Alah, maksudku ki gula pasir. Udu kok gula karo pasir. Kae lho tuku warung kono iso kok kan muntilan ki yo ngopo ngono lho kowe ki. Kowe iki sesuk neh nak ngekon sing jelas Mbak, iki wis kadung tak tukokke Mbak. Kene dite bensin karo uang makanku. Alah, pira to duite bensin ki? Wong sak donya lho wis reti nek Yamaha Gear Ultima ki irit. Ya pancen bener nak motor Yamaha Gear Ultima ki irit Mbak. Sing boros ki wetengku Mbak. Mulakno wetengmu lho pasang ana Blue Core Hybrid gen irit kaya Gear Ultima. Wis nyaki manukmu. Wis iso mares PKK kuwi. Aku ora sida kongkon kowe, tak tuku dhewe. Marilah hei semua rakyat in. Ayo. Urung iso no Mbak.